nyambut gawe ring kangen-kangenan malah. Dilulu patmo. Kangen sing bocor. Ono kok. Lah kok papat. Dang, kene gendeng ta, Dong? Cek, aku kirim gendeng papat lu ngono lho. Lah duwe, lu kita ku bocor kabeh. Bocor kalah bensiran. Akeh aneh. Ampun. Hei! Lanuun! Kekering saya lho. Ayo berak gendeng iki. Abang ora. Arep kok le. Mikir nek menek gendeng kok sampe. Takon kok ngamuk lho. Lajeng takon iki. Cerewet. Metu saya sampean ah. Ngamuk, Pak. Aku wangi. Piye? Iki kurang gendeng lho. Kok nganggok-nganggok. Ana wong, Pak. Sopo? Walah yo. Lho sampe kacang-kacang aku. Kowe iki bangetan, Mbak. Lho gene. Bendino jari sambat bocor terus. Iso. Iki mau kenake. Lah jalan nekang mau. Wes. Pak. Di apa? Kula niku ajeng takon. Takon ngono kok. Lah iki teng mriki wonten tiyang dodol kebo. Wah, karo. Duh, takone kok mbor ora piye to? Lek. Lek. Aduh. Aja. Sampeyan medun sik to, Lek. Takoni kok. Ora ganggu lah. Telepon karo sampean kok, Lek. Kula niki ajeng tumbas kebo. Daleme golek kebo le. Nek wonten sing didol kebone kula didolke. Karo aku, Bu. Bakal kebo le, bakal kebo. Kok jadi doke kono ben gak ngomong. Tuh ning ndi? Sampean ra ngerti ta. Bulan lah, bulan. Kula. Bulan lho. Teng desa pundi? Andok. Ngandho. Wes. Kek teng Lando jenengan padosi. Oh, teng Ngandho nggih. Nggih pun matur nuwun, Dik. Mati lho, Pak. Mati. Lho. Loh, Kebone mati. mati. Kula niku arep tuku sing urip kok mati. Golek sing urip kono. Payah. Wong ditakoni kok nesu-nesu. Ben le, ben gawe mesake nggih matur nuwun. Le, Ayo, Pak. Ya, aku ayo. Wes, Bang. Iyalah. Lho kebune Rini kok ora dijikok iki mau piye? Sesare di sebelah. Budi barang ya ora njikok. Berarti kebo apa dimendreng lah. Lah iya. Duit do ora kumpuk. Aduh. Ora ana sing tuku kebune kok piye? Pak, ayo, Pak. Pak.
teko lho. Teko apa judul Demek? Ning desa Nglandho kuwi ana bakul kebo ku sapa? Desa Lando. Yo. Ya, aku juragan kebo. Kowe? Iya. Lho, Pak. Iki lho Pak bakule, Pak. Lho, Iya. kowe takok kebo iki ameh ingon mocok apa piye? Mboten ngeten lho. Lho, iki ana wong ngarit. Kula niku ajeng tumbas kebo, mergo kula ditangisi anak kula. Kebo iku regane larang. Ha iki arep larang murah mun. Ora trimo 10.000, 20.000. Jutaan. Nggih, wong sampean bakul, kula tuku, nek kula kuat nggih kula tuku. Nek ora kuat nggih kula balik kang ngono. Kae duduhe. Ah, nek wong nggih ora ndek dhuwit, wong pitike ndek dhuwit. Loh, kok iso pitik duduhe? Pitik didol dadi dhuwit. Iya bener kok. Ya sampean. Pripun? Ki mau wis panjir ta urung kok ora ono Iki jenenge. dereng maksudnya sampean sing duwe kebun apa mboten? Nek keboku wis entek wis dipanjiri wong pirang-pirang iki. Pun telas, Wis entek. sicok mawon mboten wonten. Siji. Jane ya ono gedhe kebone. Lah nggih. Sungune mbapang. Lah terus Ning wis mati. Lho. Kebo mati kok mbok tawakno. Bener kandhane mau ya selang Ditawa 50 juta ya mati. kebun ning mati. Mati. Jadi sampean isih duwe kebun ning mati. Mati. Ah kira-kira mati-matilah kula tuku entuk napa mboten? Mati mbok tuku. Nggih ha. Arep mbok go apa? Pun ajeng kula nggih napa niku rak gumantung kula mangke watun sampean ikhlas. Kebune sampean kula tukune. Ngono. Nggih. Timbang dadi batang ora kopen. Nggih. Mbok peni ngono. Nggih. Ning ngene ana pajeke lho. Pajeke pripun? Ya tukane suket. Ha nggih niku sampean dol pinten? Ngono wis 200 lah. Tukuku jaman pedhete 15 juta. Iki pedhet. Iki gudene ra karuan. Niku 200 lah sampean sah. 200 lah sah. Nggih pun 200 kula tukune. Di duite. Tak jikok dhewe aku. Ampun iso. Cilik elek cacah. Pun Wes kok lho ning sor aseman. nggih janji minangka utang nggih. Iya. Piye? Kebune sampean mun kula tuku 200. Heeh. Nggih pokoke sampean aja getun. Lho kebo mati tak getune. Nggih mun ikhlas to. Lah wis buke dhewe 200 yo ikhlas. Cilik-cilik kebune we. Pak, Tok kula gawa lho, kebune lho. kebo ora apa-apa mati kok tuku. Oh, Oh, Pak. Kebone, Pak. Kebone urip, Pak. Allah Akbar. Loh. Lah kok dijaluk neh? Sik. Ki iso sulapan lah. Kula niku mboten surapan. Lah apa ora sampean adol kebune mati. Iya. Pun sah kula bayar. Ngene Ajeng lho. kula beto mantu. Ngene lho. Pak aku mati dung ninggal warisan. Uripno nek agek warisan aku. Ala sampean ora. Tak balekno dhuwit 200. Cok gelem, Pak. Nuwun sewu. Iyalah. Nuwun sewu nggih. Kula ora mun ngomong kali sampean, Iya. janji minangka utang. Sampean nate idu teng wedi. Yo tau. Lah kira-kira idu teng wedi sampean dilet neh napa mboten? Lah kok koyo kirek yo ora kudu. Lah nggih padha mawon. Niki pun sampean janji kali kula. Tak balekno 100%. Pun mboten. Ngeten nek sampean Juta. go eman, nggih. Nek sampean go eman, kebun iku mang beto teng omah kula, sampean melu ngingoni. Lho, sampean kula terus. Aku juragan mbok kongkon. Lah nggih. Entuk napa mboten? Yo entuk. Lah nggih. Yo wis yo wis. Nggih pun sah nggih. Sah-sah. Nggih. Sah lahir batin. Pun kula Tak donane donga-dongakno. sampean. Tak donga-dongakno muga-muga sampean nyambutke gangsal. Amin. Rezekine akeh. Amin. Untung akeh. Oh, amin. Nggih, untung masih akeh. Lah gini. Apik. Lho bendang sugih. Pun, ngeten pun. Tak donane. Pun mboten sah anak kula mawon. Mun sampean mulai mawon. Kamu lah. Nggih. Yo wis. Assalamualaikum. Salam. Iya. Pak, sini Mok. Iki godhong kayu watu aja nganti krungu. Iki mati. Tenane kebuke mau ya mati tenan. Mati, Pak. Kok iso urip? Mergo aku mbok tangisi kudu entuk kebu. Bapak Budidaya.
ora ana barang kang mokal lamun Gusti kuwi ngeparengaken. Lah kebo kuwi iso urip tak wenehi nyawane bapak. Iki nyawane bapak duweni kebo. Nyawane bapak kuwi 20. Sing 10 kanggo bapak, sing 10 kanggo kebo. Iki sing ngerti kowe dhewe aja nganti ngerti sapa wae najan kuwi simbokmu. Ya. Wes, seneng atimu. Wis seneng, Pak. Ayo dituntun go mulai kebone. Pak. Sing hati-hati, ya, Pak. Seneng banget aku, Pak. Nek seneng lah apa? Iso main ning desa Ngorong. Kok desa kok Ngarong? Ngorong iki, Pak. Lha kok iso Ngarong piye? Lah nek ngelaki
Ngorong. Lah kok ngarang? Ngombe. Lho desa kok ngombe ring ngombe. Gak ngombe ya? Banter salah. Ning kene iki desa ngembe ra kok desa ngelak ngorong terus ngombe. Tak kira wong ora tau rene kok, Pak. Wah, desa ngembe arek nak kono ya kalungbayan, kono genetan, kene ngembe. Oh ngono. Pripun iki enten tiyang kalungbayan? Enten genetan? Enten. Iya. Baik aku ngacung. Wis alhamdulillah ben melu ndelok. Heeh, Mbah. Ditumpuki kok ben melu ndelok. Ben melok delok-delok ya ben ah. Ya iya, somben sapa ngerti seneng toprak iki. Melu nanggap. Ndang ya, Bu. Nggih bloko adate. Nak bar main kok kene taun ngarep terus ketawang nanggap. Sapa ngerti kalungbayan melu nanggap. Genetan melu nanggap. Alhamdulillah. Lah iya wong main kene seneng tenan kok Le. Kok iso seneng, Pak? Rumate jan sukses jan apik. Apik. Jajan awan-awane rate umum. Jajane ora umum. Wah, rate baen-baen ditokno kabeh. Apa ae iku, Pak? Walah ana krecek, bugis koci, nagasari, apem, bikang, jeruk, gedang. Komplit kowe. Lah aku kok gak entuk, Pak. Lho, kok gak entuk iku? Kok gak uman. Oh, ora uman nek nggon ndelik ana pluruan are. Wanggep sampah piye? Wong dagelan kok nggone ana pluruan, ngomong nggon resik akeh kok. Jajan akeh mau ra tak pikir, bugis koci ra tak urusi. Nagasari ra tak pikir. Sing tak pikir iku lho krecek. Lho kok iso krecek? Le goreng ndek apa atose kok ngono? Goreng ya ndek esuk apa? Hai ya aku urung ngomong kok. Aku urung ngomong nek aku ora duwe untu. Wis mbok disiki. Omonganmu mbek jajan krecek lah ya ana karepe. Ana karepe, Pak. Apa ta karepe krecek? Krecek. Kerjane piyai kene ora ecek-ecek. Tegese nyambut gawe temenanan, nyambut gawe iki dadi siji. Nyambut gawe iki ya dadi siji. Dadi siji. Kerjane ora entelecek. Oh, ana semangka. Ana semangka. Piyai kene sempang nek toprake ra teko. Semangka. Iki piyai semang nek toprake ra teko nyatane teko. Ayo teko. Ana apem. Apurane salahku. Mula jajan-jajan mau ana karepe lan ana werdine. Ana werdine. Aku kok lali. Kene. Salam sik ah kok omong terus. Iya. Lali aku. Ayo ngene iki lho nek ora ndek tata nggih, Bu. Ora tata lah. Lah musala. Lah timbang kowe desa ngembe nek ngombe iku. Awar musala, Pak. Kudu luk salam dhisik kanggo warga. Ngombe neh ki ah. Ngembe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak gendeng iki. Nang aya. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesore ya salam bloko nek iki engko. Lah piye no? Wong salam kaya selawatan bolak-balik. Lha awar musala. Ngono ya sik apik selawatan ana salame ketoprak ana salame. Timbang kabeh kono-kono anek nanggap reson horek. Horek. Ora ana salame. Ora ana salame anger Ya salam pisan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono terus takoki piyai kene piye ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Bu, pripun Bu, Pak? Sehat? Sehat? Alhamdulillah. Ora sehat lara ya nang omah lele. Wong takok kok lucu. Pripun sehat? Lah lara apa ora nang omah? Lah wong urip kangge dijaluk sehat ta, Pak? Lah iya ngono takok aja sing raketno ya aja sehat liyane sehat.
Pripun Bu, Pak Waras? Lho, stres ora ndelok toprak. Lho maksud Ora ana piye kene stres. Takok kok aneh. sing bener piye? Yo, takok iki acara kabumi. Pripun bugis kocine tasih ngono. Lho sing mbok iling-iling panganan tok. Ngomong takok kok aneh-aneh. Kenalan sing apik. Nggih Bu, tepangaken nami kula Plonto. Songkro lho menika. Songkro go nerak kowe ngono. Wong Plonto kok tekan Songkro. Dagelan kok jenenge Plonto. Oh gawan bayi. Gawan bayi. Plonto omahmu ndi le? Daleme kula Blora Bu. Jenengan nek ngertos alun-alun niku ngetan gedhe antarane 100 meter. Niku wonten omah gedhi putih Bu nggih. Omahmu iku. Oh gak. Rumah sakit. Rumah sakit jodono wong. Lho maksude iku jalure ngono lho. Jalure. Jalure lah nek niku wonten rumah sakit jenengan ngidul kedhik. Nggih. Niku wonten omah pagerane cilik-cilik Bu. Iku omahmu. Kuburan. Kuburane jodono. Lho nglewati kok. Mangkel aku ah. Nggih niku pokoke ngidul kedhik antarane 2 meter niku wonten omah cilik, omah cilik. Omah tingkat gedhi warnane abang tingkat 3 Bu niku nggih. Apane? Gurine. Alah. Wong omah cilik kok didono marek-marek. Angger bablas alun-alun nganan 100 meter, ngiri 50 meter, terus omah cilik niku omahku, ora ana mbok dono omah gedhe tingkat 3. Iku apane gurine? Lah maksudnya kan ditegesno ngono lho Pak ben roh ancer-ancere bar iki. Ora mbok dono anter-antere wong kene mau ngurusi kowe ah. Kok iso mau ngurusi? Lah wong moro-moro tekan Blora iku ngopo? Nek menawa pas kelencer. Pas kelencer nang Blora lapong, kelencer ya Gunung Kawi alele. Kelencer ini Gunung Kawi. Nomurya. Murya. Ngapa? Lho murya lapo? Jarah lho. Jarah. Lho jarah. Wong-wong Islam. Oh. Lah ning nggonku ya ana nggon jarah kok. Ana. Ana. Blora? Ana. Apa? Sunan. Gone Sunan. Sunan? Sunan. Sunan sapa? Sunandar. Sunandar. Leku petentengan, leku takok mau Sunan sapa? Lah jenenge Sunandar. Omonganmu. Lah ora Sunandar blok ana nggon aku ya ana. Sapa? Sunanto. Omonganmu padha-padha kenalan nganggo kaya ngono mang ora patek cetha. Ora patek cetha. cetha. Kenalan nganggo lagu luwih cetha. Dimodifikasi. Ya, contone aku. Oke. Aku rak wis kandha iki ketoprak siswa budaya. Asik. Asik matam kono. Urung-urung asik. Pena kok saking penae dak muni asik. Aku rak wis kandha iki ketoprak siswa budaya. Siswa budaya panten maco. Dagelane klenteng karo Plonto. Kliwat lho. Kelewat. Matane kok. Iki siswa budaya paling kondang sak juwana. Njaluk lakon apa mesti bakal dileksanakno. Wedeke ayu-ayu. Apik-apik rano sing bisu. Ledek bisu nak nyanyi mah lucu. Po lagu tambal ban ya. Apik-apik ora ana sing lemu. Apik-apik rano sing lemu. Ireng-ireng rak manobe aku klenteng, Aku Plonto. tuku tebu diwadahi dienggo gula. Bojo aku nyawisi tangga. Loh. Ya bener Bu nggih. Sik tak urus meneng meneng. Iki kepiye? Lah bojo iki mang muni piye? Bojo ayu. Menakno tangga. Lah kok iso? Lah piye? Lah kowe nek ape merantau ning Sulawesi apa ning Sulatengger kono? Sulawesi Tenggara. Ah, Sulawesi Tenggara. Ah, bojo mayu, kowe minggat. Mau. Terus? Ning omah ora digerayangi wong ah piye? Iya, Rek. Alah. Ayo ya tangga. Iya, diopeni tanggaku malah. Sujuwa bojoku kok elek. Elek kok seneng iki piye? Lho ora seneng lha apa? Wong bojo tek ayu-ayunan tak tinggal lunga terus.
Omongam kok. Ireng-ireng ramano beo aku lu klenteng Aku plonto. plonto. Gua krecek wadahi nampan. Bojo lek tanggo radoyan. Sip iku. Sip cocok karo aku tangga bojoku apa jenenge bojoku radoyan tanggaku. Bojone elek. Tak tinggal lunga mes sesasi yo aku ora muleh. Oh nyatane yo tak tiliki ora piye-piye. Wis elek mlakune nek direno-reno. Mlakune piye bojoku? Ngenyek bojo mlaku ngono. Saiki mlakune wis apik. Wis apik. Suwene sikile wirane basetruk. Mlakune kaya yuyu. Piye? Miring. Ngomongamu gapah wong Oh malah nesu. Ireng-ireng raman hobeo aku klenteng Aku plonto. aku plonto. Lah ya, Tu krecek wadahi tapsi. bojo elek ayo dipateni. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Lho ya dak bener ah. Bojo elek ayo padha diopeni. Nih, sebab apa bojo elek dadi ayu apa meneh sing ayu? Bojo ayu nek diopeni. Diopeni. Oh, iki tegese sing elek diopeni ditukono skincare, hand body pemutih, untune dibendrat, dicacang. Bendrat untung pucet kono. Piye? Dibehel. Dibehel. Haha. Untune dibehel. Lah, Terus rambutnya digawana sablon. alah ya. Salon. Heeh. Sablon go jiplak kowe iku. Digono salon. Nah. Terus rambutnya dikopling. Wah kok kleru terus. Kok kleru piye? Disemoting. Heeh, ya ngene mang rambutnya disemuting, elek ada diayu, Dadi apa ayu. meneh sing ayu. Petundone kaya piyai kene. Ora ana sing elek blas. Iya lho. Do brai-brai, do Brai-brai. nyetil. Khususnya bocah cilik-cilik ABG. ABG. ABG anak baru gede. Heeh. Nganggo celana jeans. Sapa? Hah? ABG. ABG Apa mau? anak baru gede. Kleru. Lah apa? Anak baru geminjal. Geminjal. Iya lah laki geminjal-geminjale. Lah nek aku lah di ABG. ABG apa? Anake bakul godhong. Omonganmu rasa omong terus main ning kene. Pak. Mas Jojok ditanjakno. Ditanjakno. Mau ana sing nyuwun lagu. Lagu apa? Ya mbok ora ngerti aku. Disiarno. Ya disiarno langsung no. Iya. Ngene RCTI to. Baik, kita hadirkan salah satu bintang tamunya. Ora kemenyek lagu. Bu, MC lho, Pak. Kudune ngono. MC ya kudune ya digawek-gawek ngono. Nah, mikir rada cerak. Baik. baik. Kita hadirkan salah satu bintang tamunya. Guyune sithik ae. Guyune sithik ae. MC kakean guyu. Baik, kita hadirkan salah satu artis kondangnya Juana. Siapa lagi kalau bukan? Tak pateni sese kowe. Lah kok nesu terus sih lho. Lah mosok MC baik kita hadikan. Penyanyi kita. Lare guyune sithik. Ora sang guyu, ora sang guyu. Jangan lama-lama lagi, kita sambut siapa lagi kalau bukan Dodo Revan Saputra. Kowe omong sesore aku wis entuk kowe ngoceh kawit sore ora entuk apa-apa. Lho metu-metu kok ngenyeki. Pripun Bu? Tahun wingi sampun ngoten kok Bu. Heeh, genti guri. Sok tahun ngarep genti lewat kon dhuwur. Ngono Bu nggih. Engko tahun ngarepe anjlok kok kenteng. Terus Tak suwepak sisan kok malah. Wong jaluane anjing ngono are. Maido aku metu sosor anduk ndandeh. Lah kowe entuk ndek aku ndak bagaya. ora. Oh, bagaya, Bos. Ora tak Sithik bagay lho, iki. sithik. Lho, sawer kok tempe, ojo tempe Abu. Tahu no. Tahu.
Ayo ndang dinyanyekno, diwaca. Sapa-sapa dulu apa? Iya, sapa-sapa dhisik. Tesih emot kalih kula Bu nggih. Ah, masih ingat nggih Bu nggih, masih setia. Masih setia sama siswa budaya. Nggih. Ini minta lagu apa Ibu Dangdut nopo campursari? Nopo rock? Rock under Jos. Heeh. Rock under. Ya, rock under. Dangdut nopo campursari Bu Seneng aku. Campursari dangdut. Rock under. Ayo Bu Itu permintaan dibaca dulu Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Pak Yoto Lamongan. Sekeluarga. Sekeluarga minta lagu Keramat. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urek glosor. Kok ana urek glosor tangan iki lho. Niku priyayine Pak sebelah kiri panggung nggih. Oh iya. Mas Lisin dipenuhi dulu ya. Sugeng sonten Keramat Bapak Yoto. Ibu Ibu derek nyanyi. Derek nyanyi marauman kowe. Kerja bareng Seto Audio Jawara Production. Dikasih lagu Keramat spesial Pak Yoto dari Lamongan. Jauh-jauh dari Lamongan loh Pak. Iya wis jauh-jauh nyanyi. Ayo Mas Lisin nyanyine. Siap ayo Ibu lo. Tahun kemarin heboh loh, sekarang harus heboh lagi ya Bu nggih. Siap. Siap. Bapak ya apa aku? Ora, kok gatal. Mas Lisin. Ya. Aku ra ketokan. Spesial Pak Yoto. Spesial kagem Pak Yoto yang minta lagu Keramat. Pak Yoto ini pundi Bu nggih? Pak Yoto pundi? Oh, dah. Tak sampai di situ nggih Bu nggih. Di situ nggih. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Mata sebelah nun berkah selalu. Ayo, gimana ya Pak? Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Siswa budaya bergoyang. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau memuja, bukan lautan tempat kau memuja, bukan pula dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu
Makasih Ade. Siswa budaya bergoyang. Setir waras dilancarkan rezekinya. Amin ya Allah. Jawa Seto Production. Audio. Seto Audio. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ayo Bapak G, matur suwun Bapak G. Ayo tarik. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja, bukanlah dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Matur suwun Ibu, berkah selalu Ibu nggih. Oh nggih, pinginane ditagih Mas. Ibu itu yang mriki nggih, kandas. Nanti gubuk asmara Bapak Yoto nggih. Dikasih dulu kandas terus gubuk asmara, Pak nggih. Mas Cukup. Lisin disediain. Wektune Direwangi cukup wis ya. ijol loh Mas. Wis ijol. Ijol yang pam iku mang mesti. Mas Lisin kandas dulu. Oh, kok Spesial roh Bu. lho. Bu sinten iki Bu nggih? Nggih. Nggih. Waktune Bu. Mas Lisin diaturi lagu kandas. Ibuke kok remen lagu dangdut. Lagu kok kadas. Ora kadas, panu. Kadas ya kadas. Spesial ngucapin selamat sore buat warga ngombe cakenan. Siswa budaya. Ibu saged mboten? Saged nyanyi mboten? Mboten saged ta omong aku. Nggih. Duet nggih Bu nggih. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Makasih Bunya, berkah barokah nggih Bu nggih. Amin, amin, Seger waras amin. dilancarkan rezekinya. Ayo Yo. goyang ya Bu. Sesal Asik. kian mendera Ayo, goyang ibu akhir ya. sebuah Jawa cerita. Production, Seto Audio. Kini kau telah berdua, Ayo bapaknya nggak boleh kalah itu sama ibu. kenyataannya. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Makasih Bu Yoto dari Lamongan, berkah selalu Ibu nggih. Terima kasih. Lancarkan rezekinya. Makasih berkah barokah. Asik. Ayo ibunya. Yo, Ayo. Hei hei. Sekian
Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai ini terluka hati. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan pernah dalam luka yang kurasakan. Terima kasih buat ratu-ratu sawernya, berkah barokah semuanya. Walaupun udah tua, fisiknya tetap anak muda nggih Bu nggih. Seto audio. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Ayo, dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai ini terluka hati. Luka yang kurasakan. Ayo, tarik yuk, sing. Kowe ning isor to aku. Alhamdulillah udah kesampaian. Selesai loh Bu. Nggih, sehat selalu. Doa ibu ini kupon ya. Di sini nggih. Gubuk Asmoro terus Cinta Merah Jambu Bu nggih. Tak aturane Pak Yoto dulu. Siap. Pak Yoto. Pak Yoto. Spesial lagu buat Pak Yoto. Bunda Mari. Mama Sule Bunda Mari. Pak Yoto. Asik. Gubuk Asmoro. Mas Supri dan sekeluarga di Kalimantan nggih. Aku kelingan aku kae biyen tak pengen jaga lebah tulisan warna abang tondo isih perawan senenge gubuk Asmoro biyen kae
Ayo ibunya yuk, masih. Ayo ibunya nyanyi. Langkungipun nyuwun pangapunten. Bunda. Wah,
Besok Abot. jumpa. Besok jumpa lagi, Bu. Ngono kok metune dagelan kan kuwengen ya. Ini mah metu jam 3 udah wareg dagelan. Wareg. Makasih pokoknya, Bu. Nggih sampun. Monggo, Bapak. Pripun? Le? Lek, Ya. mergo saiki aku wis dilukokno kebo karo bapak. Heeh. Kowe lek klenteng lan kowe lek blonco. Heeh. Ayo rewang-rewang ngono aku golek suku. Ya, Ya, ayo. bareng ayo. Serang anu ya. Desa Miyono. Heeh, desa Miyono ki ndi? Lek iki ana wong tekon desa Miyono ki. Ya didana. Didono. Ya. Yo kowe ora kleru iki desa Miyono. Iki desa Miyono. Ya, bener. Lah jenenge wis sapa? Aku mau. Momo. Ya. Lah kok padha karo aku ya? Lho. Iki aja Apa sampean ngomong? Sing tak karepno ki jenengku ya Momo, kok menawa ki ya pancen Kaminujon. Padha. Nggih. Apa jeneng? Kowe iki aja ngaku-ngaku. Aku piye to? Sing jenenge Momo ki aku. Jeneng kembar utawa padha ki ya ora kena dijaluk, ya ora kena dimoi, diselaki. Ora apa-apa jeneng kale. Sik, bapakmu sapa jenenge? Bapakku jenenge Saridi. Lho, iki yo malah sang saya glodro. Heeh. Lho kok malah nyemoni karo aku. Lho bapakku ki jenenge Saridin kok dhek ngaku jenenge Saridin bapake. Lah nek jeneng padha ora ngopo. Iya. Kok Bapak Saridin kok aku bapakmu. Bapakku iki mapane desa Miyono. Kuwi bapakku Saridin yo. Kowe iki aja ngaku kowe. Ono bocah kanoman ngaku anake bapak. Apa? Kuwi anake sapa? Anake bapak Saridin. Saridin ki lho bapak iki. Loh, yen ora percaya iki sing mbokmu. Kaya kaya ngono. Aku ki bojone Kakang Saridin. Loh. Anakku jenenge Iki Momo. bojone Kakang Saridin. Aku ning Bali njaluk di bojo. Lho. Niku. Apa? Ya aku anak bapak Saridin. Bojone Saridin. Sarini? Heeh, Sarini. Ya bojone. Iki ya bojone. Lho, niki Kyai Sultan. Kok punya musul Kyai Sultan. Kula Sultan Batang Haji Sangiji. Pangarsing siji tadi pun wanuaken nami kula Sultan. Pangarsa ing wilayah Jawa Tengah.
Kok sampe gejekan? Iki disebut Saridin. Nggih. Bojone bojone Kakang Saridin. Di aku bapake niku. Niku aku. Bapak Saridin niku Bapak bapake kula niki kula. sarini bojone Kakang Saridin. Kowe ya anak Saridin. Nggih kula momok larine Pak. Iki momok, iki momok. Aku momok. Iki jenenge ya momok kok. Dhewe momok. Wis sak. Tidak lo tambahane. Nggih. Hasan Haji. Ngomong sapa? Momok kula. Momok Sarasan mboten enten bajute. Ya momok Sarasan. Berarti keluaran iki. Tenane tumekah papan kene uga butuh ketemu kawan Kakang Saridin. Gandeng kuwi iki putra putrane. Nggih. Cabarku syukur ini. Nggih kula. Iki tenane sedulurmu ora salah gejegan ya. Iki aku butuh ketemu kelawan bapakmu ya Kakang Saridin. Wah, bapak kula menika nembe ten Saben. Nah, malah ketemuan. Kowe tekan kono. Nggih. Napa disusul iki napa Susul Kanjeng Sultan tekono ing nyono. Nggih, jure omah ning teng Biyo. Kan badhe panggih dumateng sampean. Lah iki nyusul rene apa nang Nggih niku lho, Solo wonten mriki. Bapak Saridin. Aku ya ajen model ngene. Bapak model ini bojone akeh. Sing penting aku kuwi setia karo wong wedok. Setia apa? Setia bojone akeh sampean. Tegese bojo akeh ya tak setiani kabeh. Ampun Sujono lho Kang Mbok nggih. Ampun Sujono. Mboten Yayi Sultan. Bisa. Lah iki kok malah nggawa kiriman wah iki pasti kan. Dilatih ya. Monggo dilatih. Sore ngeten niku Kanjeng. Yayi Sultan, Romo Sultan, dirapi. Dilatih Dok. Iki mau masak apa? Jangan asem. Jangan asem. Goreng lele. Lawe sambel lele. Oke, iki mawon. Dia pasang tunggak. Yayi Loh, Yayi Sultan. Sultan, nggih Romo Sultan. Sampai kapan? Mangan sane. Nggih, sampun kula. Monggo dipun rapi Yayi Sultan. Ya do malih kono niku. Nggih, Pak. Alah, Ora usah mangan. rupuk tok, Pak. Mama, mangan. Pun mboten. Niki naminipun jangan asam. Asem Pak. Jangan asem karo goreng lele karo nyambel. Juga pulangnya sambel lele. Aduh, Kenapa kan Sultan? Ya
ngene ya iki. Jangan langsung ya ana kelungsu. Ya tukang kelungsu. Oh, kelungsu. Sampeyan mau. Ora tak buka tak cemplungke. Untukku potol kok silokone. Mbak weh. Dadi asem loro kae wae beda-beda. Siji legi, siji kecut. Iki ngene ya Kanjeng Sultan. Kangge kepilih anak putu besok panjenengan nilar petilasan. Wujudipun asem kalih. Asem sing rasane legi niku kena diarani asem legi. Niku kena diarani asem jajar. Niki wong ngarindas garih-ri kok nggih sampean serot mawon. Kok sampean lho Bapak. Iya kok. Maneman pun niki ndas gareh iki lho jare teng sawah. Asli iki. Wah. Kariri lho ya. Lho. Urip, Pak. Nek ngono aku iso ngarani nek Saridin mau kalah. Ngono po. Ha ngene jenengan nilar petilasan kula nggih gawe petilasan. Ning ora mergo mau kalah. Boten. Lah lele sing wujud rikane ndas kok iso urip. Nggih teng gowakan niku niki kula lene jeneng Truna Lele. Truna Lele niku ora mung sejowe. Kita mung secawe, mung cilik men banyune. Niku kena diarani sawah secawe. Gatosipun menapa ya iso? Sak sampeyan mataran geger. Mergo pangame para diksa. Nggih. Sing unine arep mateni kakang. Ora. Wah aku jaluk kulung mataran ora tak tenteruke selawase bagus. Wah, nggih dereng saged. Janjine pripun? Jalaran kula ora nembe nggarap sawah niku nedeng-nedenge ajeng tandur pun bar nyaut parandene. Nek tiyang iki enggak. Ini ya kakek Janjin. Nek perkara sawah sampai harus ninggal, mergo repot. Nggih. Sekarang geger. Saiki sawahe sing garap tak aku. Iya. Apa Yo, Sultan arep garap sawah. Saged apa Apa iso? Dicoba ya iki. Coba to kakang ora iso disilao. Nggih cobi. Di pirantine Ha niku pacul kalih capek. Napa iso nyekeli pacul? Kulinane nyepeng bedil. Dicoba ya iki Sultan. ora iso muni pisan. Sewu nggih. Nggih. Tandang kaya napa niku lucu. Bismillah. Oh, nggih lho. Ampun ditinggal. Lho. Jebul wis Rama Sultan ngomong kabeh. Kanjeng Sultan
kula pitados najan panjenengan sultan ning luwes mila kangge kepilih anak putu besok sawah sing sampean paculi sampean garap niki besok kena diarani sawah Sultan Agung Tani. Panjenengan saged nerusake garap sawah, kula tak budal teng Mataram. Rampuni pakaryan ning saderengipun panjenengan garap kula budal teng Mataram. Monggo kita sakutrah paguyuban Irwah Siswa Budaya menawi wonten lepatipun gelar cariyos Sultan Agung Tani nyuwun pangaksami. Selamat sing nanggap ya selamat sing